Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Dubai. Esok guys, dengan dino pada sehat ya guys. Dek bunyi terpilih arep jamaah haji guys. Terus acara nanti iki genten arep ning Wage. Kalau nanti ini guys, kalau ini pasar Wage guys, arep masak gawe kuluban. Kok dimakan bareng-bareng arep tuku sayuran. Karo ini aku tak arti pasar Wage guys. Ada sedikit cerita ning pasar Wage yo. Aku tuh sebenarnya itu trauma ning pasar Wage. Biyen iku pas lunga ning pasar Wage. Awan karo Bapak Gayu ning pasar Wage. Karo Pak Kira. Dan delalah dompet iki tiba hilang nah guys, yo duitnya yo 300.000 lah, gak ada. Aku terus kayak ya aku kepengen pasar Wage, kayak apa sih pasar Wage ki, aku kan ngono ora. Ternyata ki pasar Wage ki anane ku nak mendak Wage ngono lho guys. Yang pasar Wage dia hilang, aku kan kapok guys, jarang aku jengane ning pasar Wage lah. Terus akhirnya kan alhamdulillah kayak ono KTP STNK sembarang kali lah, alhamdulillah pas pulang dela awan-awan ono wong moro ya awam kumpul ketemu delalah wong apik guys, delalah nak kumpul wong apian ya ditemu uang dibalik. Alhamdulillah menggani ngurus-ngurus STNK sembarang larang ya. Tak larang ya guys. Lah aku yo pasar Wage iki nek jero perkampungan, wong college go yo engko didelok ya guys. Karo non ini guys ning pasar Wage ini ya. Betul apa iki ning Wage? Ya, kita sepi nyoteng berapa pagi non. Suasana di pasar Wage ini kilo guys. Apel beras. Yanti tak syuting. Ya, apa deh? Ya ciduk mumpung ono ya. Sayur-sayuran. Hiburan ya rame. Wortel non. Rame nih guys, pasar Wage ini pasar ini mas sekuampung guys. Duk jero kuampung waya libur. Setengah wae. Ini rame nih, masya Allah. Kerupuk, ngeplak kerupuk.
keripik ayam di mana apotek. Boleh gak gitu. Tuh kacang. Pak, penyedap aku atau baris setengah. Ambek milah ciper. Cipire rebu sing kalih niku repilanan cilik niku. Pon. Kilo karang, kacang baru. Saya tak lupa duit Pak. Terus tahu berapa? Mbak, sini Ki. Tahu. 8.000. 5.000. Ditinggal non ini guys. Gak reparae aku bingung ya Allah. Iki bingung nak pasar wakil aku guys. Gak reparae ini di wongi malah suwene kok. Video dewe mbak, ayo orang video sama-sama. Wes ketemu, alhamdulillah. Apa kabeh belanjanem? Dene ning wage aku tau blas kok lagi iki lunga ning wage yo. Rina, aku letakkan capu Fatayat. Rina. Berapa? Yo, lah. Sing di 10 sing iki. Itu 10. Mesti apike? Apik. Wis ra tuku. Kuwi ae wis. Lalap. Kenapa dia? Oh, Anu ketang goreng pakanane Vio. iya. Tahu aku. Sama mama. Pak, lombok setan pinten seprapat? Lombok setan harganya 7.000 guys. Lumayan murah. Di sana iki seprapat? Kula kayak sekilo glowing kuwi. Pas. Iki ono 5.000. Ya lah, 5.000 lah. Boros guys, boros. Wah, ini full pasar. Tomato piro? Sekilo. Kilo guys, suasana pasar Waki ki ngene iki. Wah, meneh gara-gara hari libur. Hei. Review belanjane non ini guys. Pilih. Alhamdulillah wis tekan omah guys. Kesel mubang-mubang belanja di pasar Wagi, bingung aku anggar ngetot non Heni reka hari ini ki kepengen dong gawe kuluban guys ngono makane iki
Esuk-esuk ijak blonjo, ya bupe blonjo do nggawe kuluban ngono ancen. Rewang terus rek blenger ah guys ngene iki bahane wis tak tukoni. Wis ditukoni kabeh guys, engko garek tak eksekusi bareng-bareng Bukci. Yo guys, belanjane kembayung, kacang, cipir, onclang, aku gawe martabak. Tuku tela aku guys, sarapan nak isuk nak menawa muga-muga ora diare. Biasane aku telo diare. Wes engko dieksekusi ya guys ya.